warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten pasinaon basa Jawi SMK Negeri 1 Bumi Jawa wonten ing kelas 11. Pitapangan rumiyin nggih. Kula Novi Wulandari, panjenengan saged nimbali kula Bu Novi. Kula ingkang badhe ngancani panjenengan sedaya sinau basa Jawi sadangunipun kelas 11. Sugeng rawuh wonten SMK Negeri 1 Bumi Jawa dumateng sedaya kelas 11. Kula lair wonten Tegal 9 November 1991. Alamat kula wonten Bumi Jawa, RT 9 RW 1, Kecamatan Bumi Jawa, Kabupaten Tegal. Pendidikan terakhir S1 Pendidikan Bahasa Sastra Indonesia dan Bahasa Daerah, konsentrasi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa iki PGRI Semarang utawi sakmenika namanipun UPGRIS Universitas PGRI Semarang. Kula lulus tahun 2013. Lan wonten ing SMK Negeri 1 Bumi Jawa kula sampun awit wiwit tahun 2018. Menika Facebook lan Instagram kula pilih badhe semerap nggih. Bab setunggal ing kelas sedasa panjenengan badhe nyinau serat Wedatama pupuh pangkur. Serat menika tegesipun tulisan, Weda menika ajaran, Tama niku utama. Dados serat Wedatama menika tegesipun tulisan sing isine ajaran kang utama. Khususipun badhe nyinaoni pupuh pangkur utawi tembang pangkur. Tembang Jawa utawa puisi tradisional Jawa kaperang dados 3 kategori. Setunggal sekar alit utawi macapat ingkang sampun panjenengan tepangi awit SD wonten nggih. Kaping kalih wonten sekar tengahan. Kaping 3 wonten sekar ageng. Ing pasinaon iki arep dirembuk utawi dibahas tembang macapat kang gunggungane utawi jumlahe niku wonten 11. Lan duweni makna nggambarake uripe manungsa wiwit ana ing jero kandhutane ibune tekan patine. Yen sinawang saka kerata basa, macapat duweni teges maca papat-papat. Maksude yaiku maca cakepan utawi lirik saben patang gatra mandeg sedelat kanggo ngunjal ambekan. Jinising tembang macapat. Setunggal Mas Kumambang. Mas tegese durung weruh, durung ngerti, lanang utawa wadon. Kumambang ateges uripe ngambang ing kandhutane ibu. Saengga Mas Kumambang nggambarake jabang bayi sing isih ana ing kandhutane ibune lan durung kaweruhan lanang utawa wadon. Urutan kaping kalih wonten tembang Mijil. Mijil menika tegesipun wis lair lan pun cetha utawi jelas pria utawa wanita. Nomor 3 wonten Sinom. Ateges kanoman utawi pemuda-pemudi minangka kalodhangan utawi wekdal sing paling wigati utawi penting kanggene wong anom supaya bisa ngangsu kawruh saakeh-akehe. Menika tahapanipun panjenengan sedaya. Pemuda kudu golek ilmu sing akeh. Salajengipun wonten tembang Kinanthi saka tembung kanthi utawi nuntun kang ateges dituntun supaya bisa mlaku ngambah panguripan ing alam donya. Panjenengan disekolahaken menika tujuane wong tua nuntun supados saged nglampahi urip ning masa depan. Kaping gangsal wonten Asmarandana ateges rasa tresna, katresnan marang liyan, pria marang wanita lan kosok balene utawi kwalikane kang kabeh mau wis dadi kodrate ilahi. Niku tamun ngertos piyambak nggih. 6 wonten Gambuh saka tembung jumbuh utawi sarujuk. Tegese yen wis jumbuh utawi sarujuk banjur digathukake antarane pria lan wanita sing padha nduweni rasa tresna mau ing pangangkah supaya bisa urip bebrayan. Pun seneng, pun disetujoni menyambut damel nggih pun dijumbuhaken ning tembang Gambuh.
Kalajengaken nomor 7 wonten tembang dandang kula. Gambarake uripe wong kang lagi seneng-senenge, apa kang digayuh utawa cita-citane bisa kasembadan utawi kalaksanan. Kelakon duwe bojo, duwe anak, urip cukup. Mula kuwi wong kang lagi bungah utawi bombong atine. Nomor 8 wonten tembang durma saka tembung dharma utawi weweh. Wong yen wis rumangsa kacukupan uripe banjur tuwuh utawi tukul rasa welas asih marang kadang mitra utawi kancane liyane kang lagi nandhang kacintraka utawa kesusahan. Mula banjur tuwuh rasa kepengin dharma utawi weweh marang sapada-pada. Kabeh mau disengkuyung uga saka piwulange agama lan watak sosiale menungsa. Salajengipun singkang badhe panjenengan sinaone inggih menika tembang pangkur saka tembung mungkur kang ateges nyingkirake hawa nafsu angkara murka kang dipikir tansah weweh utawi main marang sapada-pada sesama maksudipun. Kaping 11 menawi sedaya sampun kalampahan sinten kemawon tiyang ingkang urip menika bakale pejah nggih. Kalajengaken tembang megat roh saka tembung megat roh utawa pegat rohe utawi nyawane. Awit wis titiwancine wis waktune katimbalan marak sowan mring Sang Maha Kuwasa. Pungkasan wonten tembang pocong, yen wis dadi layon utawi mayit banjur dibungkus mori putih utawa dipocong sadurunge dikubur. Menika menawi muslim nggih. Kalajengaken paugeran tembang macapat. Saben tembang duweni paugeran utawi aturan dhewe-dhewe. Paugeran tembang macapat wonten 3. Setunggal guru gatra. Guru gatra menika cacahe larik utawi gatra saben pada. Detung saben setunggal bait tembang niku wonten pinten baris pinten larik niku namine guru gatra. Lajeng guru wilangan. Guru wilangan menika cacahe wanda utawi suku kata saben gatra. Saben baris utawi larik menika dipun etang suku katanipun. Guru lagu. Tibane swara wanda pungkasaning saben gatra. Guru lagu menika hubunganipun kalian huruf vokal. Huruf vokal menapa ingkang wonten ing pungkasaning tembang kasebut. Langkung cetha mangke wonten tuladha tembangipun. Nah, menika salah satunggaling tuladha tembang pangkur ingkang kondang utawi terkenal ing bebrayan yaiku anggitane Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara sekawan kang kaserat ing Serat Wedatama Pupuh setunggal. Inggih menika mingkar mingkuring wangkara akarana karenan marti siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mrih kretarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Matur nuwun. Monggo sareng-sareng madosi paugeranipun tembang macapat pangkur. Guru gatranipun wonten 1 2 3 sekawan gangsal 6 7 tembang pangkur wonten 7 gatra utawi 7 baris. Kangge madosi guru wilangan lan guru lagu, monggo mirsani gatra setunggal utawi baris setunggal. Pisane 8A menika cara ngetangipun ming niku setunggal, kar niku kalih, ming niku 3 lan salajengipun. Mingkar mingkuring angkara menika 8 suku kata lan kapungkasi utawi diakhiri huruf vokal.